nek muslim wong muslim luwes mulih. Lah nek busana muslim, busanane muslim niku disilih kabeh karo Urawa ya napa man. Wong muslim ae klambine mek loro kok lho. Sing dimaksud busana muslim iku duduk busanane muslim ning cara ngene iku lho, cara nanggene wong-wong pengajian ngono lho. Lho ngoten ta nggih. Nggih kopian. Iya. Sarungan man. Iya sarungan. Lho. Dasteran kok dasteran. Napa serbanan man. Iya serbanan. Engko nek kon ngejak bojomu ya bojomu kon kudungan kabeh. Tapi roke gale cekak lho ya nek kudungan. Lho nggih mesti ae lah man. Kudungan kok roke cekak malaikat bingung. Dhuwur brukut kok nisor-nisor. Aduh ae wonten. Mboten angsal wonten niku ya. Ya wis nek kan wis paham ya wis. Ora apa-apa ya. Ayo saiki nang Semar kono disusul apen-apen mertobat ngono. Engko Semar dikongkon teko nang Astina. Dikongkon teko nang Astina engko dikongkon ngisi pengajian siraman rohani ya, Dur. Loh, sampeyan niku yo napa sih, Mas? Semar niku sami-sami ndokon ngisi pengajian lho, dalil napa Semar niku? Wis salah pokoke ngono. Manut to, Dur. Kon iki didhawuhi kok gak tau manut iki lho. Lah. Nggih manut nek dawuhe mansa ngene niku bener, Man. Oh, sampean niku nek paring dawuh niku ngawur ngoten tapi nggih gak apa-apa sih. Wong Kurawa iki kabeh-kabeh nggih ngawur. Lah terus nek Semar kengken ngisi pengajian teng Asina nggih matene pengajian disangoni pinten? Lho. Iya disangoni sing akeh, ngono lho. Iki mari disangon sing akeh Semar mulih cegat tengah dalan dipateni. Oh, niki jenenge penculikan, Mang. Mboten angsal, enten pasale ngoten niku. Pasal piro? Lho nggih, mboten semeram kepolisian mriko wonten wis. Aja kakean gunem kang tanpa guna. Ayo saiki budal menyang Karang Kedepul. Nggih, sumangga, Wan. Wonten ing Karang Kadempel Kyai Lurah Semar Badranaya kadhep dening ingkang putra Bagong lawan ingkang putu Besut anampi rawuhipun Sang Prabu Baladewa.
ugek-ugek umel sak bulita. Alah, Guru. Punika boten pangling rawuh Ndara Baladewa. Gus, sarawuh jengandika ingkang Nira Semar ngaturaken sembah pangabekti den. Yo, Semar wis tak tampa sembah pangabektimu. Kosok baleni pangestu kutampanan. Nggih, sampun kula tampi. Kula Reyang Bagong ngaturaken pangabekti, Gus. Yo Bagong wis sak tampa. Pangestu kutampanan nggih kula tampi. Kula besok ugi ngaturaken sembah pangabekti den. Yo, besok tak tampa pangestu kutampanan nggih sampun kula tampi. Wonten wigati napa? Kok janur gunung rawuh dhateng Karang Kadempel. Ngene yo Semar. Kakang Semar ing dina iki panjenenganing sun arep menehi weruh. Menehi weruh babakan menapa, Den? Menehi weruh babakan yaiku ing dina iki sliramu arep diajab patimu dening para Kurawa. Sliramu arep disusul apen-apen dikon ngisi pengajian ning negara Ngastina siraman rohani. Nanging kok mulih-mulih marine disangoni sliramu bakal dipateni karo para Kurawa. Oh, kados ngonten. Dados niki tos pundi, Gus? Ya. Siramar budal apa ora iku tak pasrahno marang sliramu Semar lho. Gelemo, Man, gelemo. Gelemo budal menyang Karang Kadempel. Enten sangune Siden. Ana Bagong. Lho, engko tak tutno, Man. Tak tutno ya. Engko rika ngisi pengajian siraman rohani lho. Engko mulai rika dicegat tengah dalan dipateni duwike tak pek. Oh, sliramu iki gong wong tuwek kali dipateni kok kesenengan. Ya wis Semar. Kaya mangkon wae iki mengko Kurawa bakal tumeka ning Karang Kadempel. Nggih pun kuwatir. Mriki wau wonten putra-putra Pandhawa dolen kok, Den. Lho. Putra-putra Pandhawa sapa? Raden Gatotkaca, Raden Antareja, ugi Raden Antasena. Ya wis. Nek kaya mangkono, pasrahno bocah telu wae. Pasrahno bocah telu ya, cek diajar para Sata Kurawa. Nggih, nek kados mekaten kula bakal njaluk tulung dhateng putra-putra Pandhawa supados nggih niku ngelingaken para Kurawa nggih Den. Ya wis kaya mangkono, aku tak singitan nang mburi Semar. Nggih, monggo mriku ten pawon pun mateng kabeh kok. Bakrono, cek diberesi daramu, putra-putra Pandhawa. Ayo Pak.
ana prang warna-warni watake raga tur tarung orang menang kita Indra Risang Brahmaraja uruping geni katon ngalahat iki kaya-kaya Pakde Sata Kurawa. Iya pancen bener Antasena. Iya pancen bener Antasena. Iki sing ketok mung wong loro. Lah sing mburi kok kaya ane ya akeh melu kabeh. Saiki tak takoni, ana apa sampean-sampean iki mara menyang Karang Kadempel ini? Aku arep nyuwun rawuh Kang Semar supaya tumekana ing negara Ngastina supaya ngisi siraman rohani. Loh, kok dungarene? Wong Kurawa iku panggonane wong mursal, panggonane wong dem-deman, panggonane wong judi kok iso saiki njaluk siraman rohani iku lho. Apa ya bener kaya mangkono? Iya Antasena. Sabab para Kurawa saiki kabeh wis padha mertobat. Ning sing tak rungu mang ora kaya mangkono. Sabab ana sing ngomongake Kakang Semar iku bakal diboyong menyang negara Ngastina ning ngisi pengajian mau kanggo epok-epok kanggo apen-apen. Mengko mulih ngisi pengajian arepe dipateni. Apa ya kaya bener? Apa ya bener kaya mangkono? Iku ora bener Antasena. Wis perkara bener ora bener iku urusan mburi. Sing penting saiki Kakang Semar ora bakal kena diboyong negara Ngastina. Iya. Pakde Kartomarmo. Kakang Semar ora kena wencat saka Kelurahan Karang Kadempel. Yen pancen ngersakake rawuh Kakang Semar ana ing negara Ngastina. Iki pelangkawana batange putra-putra Pandhawa. Wah, ngempeng loro genjah pati. Yo, yen kaya mangkono. Sido tak uklek-uklek gulumu, tebak dadamu, rampale gawa kasmu, sido dadi rondo bojomu barat. Loh, moro tangan barang. Rondo temen bojomu kon.
nek ancene kon menungso ngetoko menyang Dursasana. Padha. Ya Le. Kon kate perang karo Pak Demu. Yo. Yo, iki adepono Pak Demu Dursasana. Maju Pak Dursasana. Awas. Hei. Loh, munggah Dirgantara. Iya. Perang ana nisor. Munggah papan dhuwur jembar. Aku gak iso munggah. Menek apa-apa. Aku gak iso menek. Muduna. Perang ana nisor. Iya. Tau buni nang sing ati-ati. Yo, kakok kongkon aku hati-hati dhewe. Awas. Awas. Aduh. Kon iki lapo ngatek. Loh. Lapo. Ana wong gerang tengah dalan moro-moro dibeyosi lho, ya napa are. Kula niki wau kemantun perang mungsuh
Gatotkaca, Mas. Lah mengse Gatotkaca. Menang ta kalah lho nggih jelas. Wong Dursasana dilawanno dimusuhno karo Gatotkaca nggih jelas, Mas. Iki jelas apa to, Dur? Jelas apa? Lho nggih jelas kalah. Wong Gatotkaca niku iso miber. Kula teka-teka. Iso murmur. Terus. Oh, rek. Ono layangan kok yo gak ono benang ono manuk kok yo gak ketok manuk wong anjene sualan niku. Lho nggih mboten manuk niku manuk kok sualan niku lho. Lah terus iki Nggih pun kula mboten sanggup musuh Gatotkaca, Mas. Pun kula tak mundur mawon, pun. Wis. Kopius iki kok kon perang ae. Wis. Aduh, Mas. Aduh. Loh, iki Kartomarma. nggih, Mas. Perang musuh sapa? Kula wau perang musuh Antasena. Menang apa kalah? Nggih, kawon, Mas. Ya, nah mundur ana. Nggih. Wis. Ayo, sapa maneh iki? Aduh mana? Aduh mana? Aduh mana? Aduh mana? Kon iki lapo Sotama? Teka-teka kejet-kejet pun. Pun perang musuh putra-putra Pandhawa pun boten sanggup, Man. Kula diyek-yek boten karu-karuan. Nah, pas kenong tagak lho mboten pas nggih mboten napa-napa, Man. Sing penting yek-yek Man. Pun waduh wis kula disaduk diuncalno ditutuk digebuk wah. Untung mawon setunggal, Man. Untung ae siji kon gak diapana. Untung mawon setunggal kula mboten didoni. Ya didoni mang ayo tambah enak. Tangi turu didoni dibasi nambune sedep ngono ya. Nggih mboten ngonten Man pun wis Kula mboten sanggup. Dalane kono lho ah. Arek kok. Aku panggarro arek. Ayo. Iki aku kok melok monggo sing rek. Ayo sapa? Kurawa sing bareng maju. Sana. Ya, man ku dikeng lo, paman-paman iki man. Aduh. Duh. Ya apa sih? Wong dikokon pipit udah wong banyak karena depi kok turu tengah dalan iki apa, Man? Ban ku di ban. Tangi ban subuh. Subuh man. Duh. Gak tangi. Waya sembayang tahajud nenuwun menimetu nomor piro. Aduh. Ya pada batku di dek. Tuduh dapat. Duh. Iki kok ngadeg. Turu kok ngadeg iki apa? Oh, keris. Tak kira iku. Ban, tangi ban. Oh, pada kita. Loh yang apa kok itu nih donan ini sih man? Ya ampun. Ya apa sih aduh. Ikon iki melok ya lah. Ngerusui uang ya kan man. Pun man. Ayo. Kon sing durung perang durung.
Kon sing durung perang ayo maju rono musuh putra-putra Pandhawa. Supaya iso engko nek wis menang perang iso ndelok melulu. Ya apa sih waduh delok melulu barang sampe iku tuwek-tuwek senengane drajin iki ya apa. Ya aku iki lak CEO sing menyamar dadi patih lagi. Kok iso yo ada wong ngomong nang melulu kok iso niru-niru melulu barang iku lho. Wis Rana perang gelem perang lagak kan lho gimana? Musuhe sinten? Musuhe putra-putra Pandhawa. Ana Gathotkaca Antareja Antasena. Nggih pun. Kula tak sampean ijol mriki. Kula tak teng mriku. Nah, ngenten lho. Kula deloke musuhe. Siapa? Oh, iko. Gathotkaca Antareja Antasena. Pun sampean teni. Mungkin kula tak persiapan dhisik. Persiapan dhisik. Der. Ya apa ini? Ini, nah. Lapo Dermagati mundur barang iki. Oh, iki sing ngongkon Kurawa menyang Karangkat Dempel mang. Iya, Mas. Paman Sengkuni. Mboten kula den. Niku wau Dermagati sing mriki. Ya, kon rene Dermagati. Dur. Goleki musuhmu, Dur. Dinten wan Antasena. Sampeyan ngomong kula rada masuk angin, Man. Lho, kok krikete goblos kaya ngono kok masuk angin ya apa nggih. Ngomong mawon kula lagek usus buntu arepe orasi. Orasi ya apa? Sepure jeno Malang. Orasi niku sing niku lho, Man. Kate demo takon niku. Mboten sing dibelek operasi. Nggih, kaca operasi. Pundi? Katene operasi Dermagati. Sampai nek mboten iso nyusul Dermagati, kancane kepuki dhewe. Aduh, Bu, lalu di akhirat. Mari mendem gak tanggung jawab. Botol keleran. Iya dak. Tapi ojo di kepeduk dok. Pak Debu koyok ngene iki. Sing ngaku usus buntu mang sapa? Aku gak belok-belok. Aku bang gak belok-belok. Ngomong kudu bang diwuruki Suwono. Suwono iku sapa? Lho, ya apa? Suwono iki suwe gak tau belok aku. Pedhek-pedhek kok kene bang.
Aku bang dijak kono. Lang buri kono bang, wis dicepaki botol iki lho. Lah terus tak ombe gak entek kalong separuh ya iki bang, kok balang do aku iku nak. Yo, nanging sing pamitan usus buntu mang coba, yo aku yo ade, wis kuwi iku lho sedo. Aku gak wani. Pernah karo kono wis yo. Ngene ae wis, aku tak boleh wis. Iki kok coba boleh. Wah, isi dadi ambek bojoku aku. Yo, nang mulih kono. Aduh. Aduh. Kyai Prabu Puntadewa. Wonten tinimbalan ingkang ngadhawuh Koko Prabu. Yen kula sawang-sawang panjenengane kok kados wonten raos sumelang. Punapa to Yai ingkang dados pepeteng salebeting ati lan ruwet wonten ing salebeting pikir? Inggih Koko Prabu. Wonten ing rikalenggan punika kula namung menggalihaken Kakang Semar ugi Bagong sampun sawetawis dangu boten sowan dhateng negari Ngamarta Koko Prabu. Mbok menawi Kakang Semar punika anggadhahi repot Yai Prabu. Yen to Kakang Semar punika anggadhahi wonten ingkang mboten saged sowan dhateng kraton Ngamarta punika, Kakang Semar mesti utusan putranipun Bagong supados paring pengabaran duh Koko Prabu. Wah. Barep kakangku. Sliramu dadi satriya wis dimong Semar. Suwe saya suwe ora tambah pangertene. Nanging babakan kaya mangkono wae ditakokno. Ngertiyo yen to Kakang Semar ora sowan menyang kraton Ngamarta. Ateges Kakang Semar iku duweni ribet. Duweni urusan sing butuhno marang bantuane para Pandhawa. Apa kaya mangkono Arjuna?
Kalresan dawuh Koko Prabu punika pancen leres ingkang dipun dawuhaken Kakang Werkudara. Yen kados mekaten kula kedah kados pundi duh Koko Prabu? Yai Prabu, prayoginipun mumpung perkawis menika dereng kasep sumangga dipun sambangi dhateng Karang Kadempel kemawon duh Yai Prabu. Kados mekaten Koko Prabu. Inggih Yai Prabu. Yo barep kakangku luwih prayoga kaya mangkono. Yaya Werkudara, Koko Prabu Arjuna uga kandhanana kembar ayu bareng-bareng lelawatan marang Kadempel ya, Dik.
maksud dhisik yo nak. Iya, Man. Oh. Yo disambung lagu-lagu maneh. Cara ngono mang limbukan 3 lagu lah iki maring ngene 9 lagu. Engko terus jejeran maneh buyar jam setengah itu ngawur ae kon. Iki wonten panyuwun mboten? Oh niki wonten panyuwunan. Tak wacana. WA tok gak nyawer iki. Assalamualaikum Mandalang lho kok diceluk eman aku rek. Minta lagu ilat tanpa balung jaranan dor dari penggemar nyimak di radio blodak wewewewewe. Oh boy, ilat tanpa balung. Nggih, ilat tanpa balung dilayani. Jaranan dor. Iya, jaranan dor. Ayo no, kau nyambut gayo, ket mang biam tok ae wis muli arek. Bagianmu iku no. Jarap-jaranan ae. Enake rek jarap-jaranan. Monggo sing ngersakaken ngumandang kutha Surabaya. Nah, iki diawali jula-juli sik pokoke enake. Nggih, tretekno nu. Ayo nu bagianmu nu. Nah, sing nembang puris. Lali-lali syukur gak lali karo kancane. Tak kethuki ya tak kenongi sayang wong jamane lara
pengen ro suarane Bulastri. Memandang kota Surabaya, menjejar bertemu pahlawan membangun masyarakat sesawangan rentut. Kita terbiguna jalan layang mayang korong kagungan ludruk angus gedung wano krama ngapet binatange etoke bapake diseni sene nyata lamun kandang kumandang ing Surabaya. Mandape Bung Karno Putra Fajar. Memandang kota Surabaya, menjejar bertemu pahlawan membangun masyarakat sesawangan rentut. Kita terbiguna jalan layang mayang korong kagungan ludruk angus gedung wano krama ngapet binatange etoke bapake seni sene nyata lamun kandang kumandang ing Surabaya. Sayane madani tersi loro lopo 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 ame merdeka silo pati Sugeng Rawuh Pawito karena bapak bangsa satu bunga yang mitra gaul kang anduja Pancasila dasar negara filsafat Bung Karno kembang jagat jodo arum nyekati pertiwi kesurai kebak koyo ya semangat kawula sanaki Bung Karno proklamator tunggah sejarah Amerika
Matur suwun Pak Dalan. Sami-sami Mbak Wito. Nderek kribeti nggih. Mboten ngono. Rawumen jenengan tasih napa kersa nenggani ngantos jam yamenten. Nggih, kula nggih. Duka lek kalih panjenengan kula kok radi keperanan niku ya napa kula. Mboten ngerti. Sampeyan dongane napa sih, Nak? Kula nek sing keperanan kaya sinden-sinden ngene mau napa-napa. Lah nggih. Lah kula nggih ngapunten nggih, kula mboten nate ningali wayang niku ngantos ngeten niki mboten nate. Nggih. Kalih jenengan kula tertarik. Dipun napa nih sing garek Oh iki? nggih, dados anu napa saene nek miturut saran saking kanca-kanca kala lho ya. Cara nek seneng nenggani sampe yamenten iki kira-kira rong dina kasen pengen nanggap. Nggih, saged. Nggih saged kula enteni lho, Mbak. Nggih diseni. Nggih, rombongane ngene iki kon tak jarek dongakno, Mbak Wito nanggap. Iya. Kula anu Mas kali nyuwun anu tambahan bonus. Napa? Udang kuning kan napa ngoten lho kali Oh, sinden. podang kuning. Nggih, kula pangane wong loro ngoten lho. Oh Sampe nggih. pilihaken. Jenengan milih sing pundi? Lah niki sing babon ngoten lho, Mas. Sing babon enten Bu Ris kali Bu Lastri. Niki kula niki Sing pundi? kula kali niki. Oh, nggih Bu Ris nggih. Lho, yo. Bu, hei. Aku jek iso ngene lho. Lho, bisa ngene lho. Bu. Gak ngene lho ya, ngene lho ya. Mbah Wito jek iso ngene. Ngepang ngene lho ya. Kira-kira jek ngatasi jenengan, Pak. Mboten sing penting niku guyon. Bu. Oh Oh, nggih, nggih, penawan nggih. nom. Niki ngeten karo kula nggih nyuwun sewu dak gamelane untuk lindik mawon. Oh, Soale lindi. turone cek mboten Oh megah-megah. nggih. Mboten munggah panjenengan. Mboten Mas, Wis jeblok kabeh. Wis gak kuat munggah. Oh, gak kuat munggah. Nggih, nggih. Mboten kuat Berarti munggah nggih. Nggih. nggih, ten isor mawon. Nggih, ten isor mawon. Nggih. Kadung mepet kula seneng niku rasane pun. Mbok. Mas, niki Dalem. umpama kula to mantu. Oh, mboten. Lho, mboten angsal. Oh, gak oleh. Wong niku nggen kula ae. Oh, kula nggih jimat niku. Guyon. Nggih. Nggih. Isin mawon, Mbah. Nek kepengin kula padosaken. Nggih. Kersa mboten? Wah, mboten Mas. Pun degleng kula. Nggih. Kula kenten salam kalih Nak Lurah. Oh nggih. Nggih Pak Lurah Mujib. Nggih, kula wau dipethuli. Nggih, luar Nggih. biasa Pak Mujib Nggih. nggih. Kula keperanan niku nggih. Nggih. Dadi nek jenengan tampil nggih, kula sampean celuk. Dadi Nggih. dadi bintang tamu napa bintang 7 kula nggih purun. Nggih, kala-kala kula celuk lah. Nggih. Kala-kala nggih jenengan nyeluk kula sak kanca-kanca rombongan. Nggih, Iya. gampil masalah niku gampil. Nggih. Mungkin napa terus Nak Mujib mawon. Kula paten. Oh, nah niki Sing podang penting kan kuning. kula menghormati, sing Nggih, penting nggih. nggih. Leres Leres training. pun cara ngonten wis wayang mboten enten jenengan niku Kurang rame. kurang rame. Jadi koyo suasanane hampa. Hening. Kula nggih mboten ngertos duka panjenengan niku lek mboten lepat nggih putrane kanca kula Pak Polo niku. Oh nggih, Bapak saya. Nggih. Dadi nggih duka kan kaya digeret ngono lah kalau. Nggih, kula geret anjene wong ndugi omah pun kula suwuk muga-muga Mbak Wito teko nggawa dhuwit sing akeh kanggo nyawer. Nggih. Nggih. Ki mang sing metu jek titik itu. Jadi Dik, mari tambahi maneh Bu, tenang ae. Mbak Wito iki wonge belobok. Wong blater kiwer-kiwer wong bloboy Kewer. Podang kuning. Nggih, monggo. Nggih, monggo. Sampai sampean ya, Bu. Nggih. Tak setel lulu.